Ayo Eka, jumeneng meneh ya, Duk. Iya. Panjenenganipun Pak Pitoyo ki ben marem nyawang selirane. Ngono. Aja kuwatir, Pak Yatno jeneng kene kok. Nggih, kula mboten kuwatir. Ya, Mbah panggil. Pripun? Wah, iki mesake iki nek trikara diimbohi umbalan iki. Anu, Eka iki ya. Pripun? Udune ditambahi umbalan, umbalan karo Mbah panggil, diceluk to Mbah panggil. Mbah panggil ingkang pundi? Mas panggil. Mas panggil. Nah, dadah. Ojo dadah to. Ndak kae apa priyayi iki? Cium jauh. Wah, cium jauh niku jarang-jarang lho, Mbah. Wis paling ora 50.000. Mbah panggil mengko sehat selalu nggih, Mbah. Amin. Paringi panjang yuswa. Amin. Dongak-dongake sing apik-apik. Nggih. Menika rejeki ingkang barokah. Berkah. Terus kesehatan. Lah iya. Ingkang berkah. Mugi-mugi saged panjang umur nggih, Mbah. Amin. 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 Yo dibawani. Nggih. Ya mengko. Pariannya wong siji wae urung dikeki pitukon kok. Pari anyar. Wah. Bar anu ya, Mbah. Bar panen pari ya, Mbah. Ayo, Kak. Telo apa mang jenenge? Sarkona. Telo Sarkona. Iya. Sapa jenenge anu mengai? Sapa? Mas wis ning dukun bayi. Rukain. Rukain. Wiwitane. Ajian suarane tenan. Nek pripun? Apa nek meneng ta mesti? Nyampleng tenan. Ora kok. Ayo dirogoki Mbah panggil aja nganti ora. Menjenengan ampun sa repot-repot Mbah panggil. Wah, jan terus ngaten iki lho. Aku ya seneng ta. Lah iya. Nek ora dirampungi. Mbah panggil. Priya Bagus. Hey. Sombong ngantuk tenan. Rumang sama aku kaget ngono. Ora. Aku ki budek kok. Mbah panggil kula kedah mriku to, Mbah. Ngawur sing dembung kono, Dela. Napa? Wedhus enten. Kula titip saged mboten Mbah panggil. Saged to? Mas nyentuh lho nggih, Mas. Jenengan nika pendet name nika. Nah. Tali asih saking Mbah panggil. Lah eh. Kok ya tak wehi to. 2000 entek es teh lho. Ayo Mbah panggil jumeneng diaturke, diparengke. Wah. Kang ngolah budaya. Candranen Mbah panggil kah? Mbah panggil menika kados to sangger waringin. Saminok Werkudara. Kira-kira maceme cara wayang ya apa? Puntadewa. Ora sengkuni kuwi ya. Jenengan iku lho, piyayine wibawane. Lho, kok Durmagati, Puntadewa. Kok Durmagati? Puntadewa. Matur sembah nuwun, Mbah. Ora seneng ngapusi, jujur apa anane, wibawane lagi ngguyu mesem ngono wis ngerontok ne jantungku. Ngaturno panuwun sik. Matur sembah nuwun le Mbah panggil. Mugi-mugi menika saged berkah. Panjenengan menika rezekine lancar saged tumbas sawah. Wah. Ngono kae to? Terus iso digawa ning nggone Mekah kelawan Madinah. Ning nggone Mekah lan Madinah. Ya nek Mekah ning sawah ajare mbok rokain rasah ning sawah. Ya. Yep. Matur nuwun Mbah Rukain. Kowe duwe apa Mbah Rukain kok matur nuwun? Duwe donga to. Apa nek kene iki duwe seneng ki terus duwe dhuwit tok ya ora? Ya ora. Duwe donga ya kudu. Nek ngono sesuk ya ben anggere didongake wae kabeh ya, Cok.
kompak toh. Saya Eka saya gih ngono nah Isan. Eka saya napa saya ngono kae Isan. Ya. Ya. Sowan menyang kutho bahasa tubuh. Wah, nek ngincang aki irung? Ngincang aki irung e piye? Lah, coba piye? Ngene. Wis persis kaya nama kae. Wes, apa? Anu ora. Ora jeloki iki malah. Berbi, boneka berbi. Imut-imut ngono lho. Ireng tur kumut-kumut ngono. Ora, ora. Kaya pas nglokne awake dhewe. Ya. Lan sewu, kondi mang. Terus terus no sesideman Oh,
Ayo Kang Bakim, sesuk bengi jolali, yuk. Uripono tuntang Kakung Sumawana Putri. Nggih, Pak De panggil lan sedaya para rawuh Kakung Putri. Oh, oh, hey. Nyokek yo, nyokek yo. Ayo. Oh. Ayo, De. Luwe becik patenono. Hoi. Kang pepisahan. Eyo. Sawapmu gede kok, Kak. Lah iya. Bener anggere awakmu ngadeg terus grimis udan teko. Lah iya. Janjane kuwi kedunungan ngelmu ngopo to, Kak? Mbok aku iki mas aku wis sinden apa kuali. Aja anggere aku teko kok banyune terus ya teko ngono. Lah iya. Berarti awakmu sing nggawa berkah. Napa nggih? Heeh, muga-muga tumrap keluarga Agung Pak Pitoyo dalah ibu tansah pinaringan berkah ingkang kathah barokah. Amin. Iya. Amargi kula nggih nderekne panjenengan. Heeh. Nggih. Ya. Nggih Mbah Rukimin. Ah. Dijejeke. Rukain. Ya Rukimin. Urip ana kutha yang sesideman bakal kasembatan matur nuwun nggih menika panyuwunane sesideman sampun nggih nggih sampun heeh matur nuwun nduk piye